Lilo niku wong urip ning alam padang niku lilo karo uripe iku duwe kelas ngelingono. Nek urip niku mung sak derma diparingi, ora njaluk, ora ngemis, ora utang. Sing maringi sing gawe urip. Mula jroning urip ning alam padang niku nek diparingi urip, niku kudu nampa apa anane susah ya wani. Lilo seneng ya lilo, bungah ya lilo, melarat ya lilo, sugih ya lilo. Aja sok gresula. Mongko racak-racake menungso niku diparingi seneng sithik lali ngucap syukur. Ning nek diparingi rekoso rong dina, le nyebut sing gawe uripe nganti telake garing.